Rasanya pengen tak cokot. Aku seneng kowe, Del. Ini mesti seneng awake dadian. Masa sih? Del, latar kecelakaan. Latar, kamu kok ninggalin aku sih? Ngapa awakmu ngejak aku rene? Aku kangen karo awakmu, guyonanmu, tingkahmu, lucumu. Rasanya pengen tak cokot. Del. Sayang, kowe aja ninggalin aku neh ya. Del. Loh, awakmu takjub. Boleh apa awakmu, Del? Iki mang latar rene. Endi, Cuk? Del, awakmu ki kudu nampa kenyataan. Latar wis ra ono. Mbocuk, aku durung bisa nampa kenyataan nek latar wis ora ono. Perasaanku wis terlalu jeru. Jerune sepiro tak jajagane. Akhirnya, Dik, bangun juga. Awakmu ora bakal paham, Cuk. Ora paham piye, nyoto-nyoto latar wis ra ono. Iki berarti wis ra ono sing ngalang-alangi hubungane awak dhewe. Hubungan? Hubungan apa? Piye to iki? Bingung aku. Masa awakmu wis lali lek awak dhewe wis pacaran? Iku aku kepaksa nampa sarane Mbak Tini. Ma, sampai gobias, Ma. Imbuh parah. Urutangi mana ya, Ma? Ngono kok gaya. Nantang ibu ping telu. Ayo ngosik to, Ma. Pokoknya dino iki aku free kanggo Mama. Aku saiki ngerti, Cuk. Apa kuwi tresno? Aku ora bakal nyak-nyakke wong sing lagi berjuang gawe aku. Del, aku lo paham. Sepurane ya, Cuk, aku butuh wong lanang sing sabar. Sing gelem berjuang gawe aku. Mung latar sing iso ngerteni aku. Kadang aku angel dikandani. Kadang aku gampang nggawa nada tinggi. Kadang aku nesuan. Kadang aku gampang bad mood. Terus nangisan. Aku dhewe ora sadar lah aku egois. Jeru heran to, Del. Otakku lu ora tekan. Wis durung kopiku, Ma. Mbok ya sing sabar to. Oh iya, Pak, wingi piye layatan nggone Tini? Seneng ya awakmu ketemu Tini. Ayo gak ngono to, Ma. Awang jenenge layatan ki yo sak perlune to. Sak perlune apa sak perlune? Dela teko apa ora? Sampai nangis-nangis to. Awang jenenge wong kelangan. Apa maneh Dela wis ngimbol anake latar. Jenenge wong layat to. Nek durung mari ya urung mulih to, Ma. Seneng ya awakmu cedhek Tini. Ayo jelas to. Tangi apa ora nggonmu? Ayo saiki tangi, Ma. Tangi mergo aku apa mergo Tini? Ayo mergo Mama to.
Mamah gini dibanding karo Tini kirane apa-apa nih. Terus mah. Jup, latar kecelakaan iki saka senenge oleh restune wong tuaku. Latar ngebut ate gawe kejutan aku. Cuma aku nih malah nampa awakmu. Lah asu kan aku nyak-nyakke perjuangannya latar. Lah kok asune nang aku, Del? Awakmu ki mau mesti salah mangan ya, Pak. Makane wetengmu loro. Ya wong kene entek gule 3 piring toh, Mah. Makane juga kaken mangan. Ya terus piye kelanjutan hubungannya awak dhewe? Kok sik takok kuwi to, Jup? Aku sik bingung, Jup. Tapi aku yakin iki bakal dadi story terindah gawe aku karo latar. Del, maksudnya piye to? Sepurane Jup hubungannya dhewe ra iso diterusne. Apa maneh saiki Mbak Tini nganggep aku dadi penyebab kecelakaan latar. Tenang to. Engko perkara dini engko tak atasane. Wes Jup, iki kabeh wis tak putuske. Urusanku karo Mbak Tini wis tak adepani dhewe. Saiki aku arep fokus karo iki. Bayu, kok wis gede? Berarti awake dhewe bubaran. Kok sik takok? Durung ngrasakne. Lah piye? Digolekno cek odian po piye? Oh, koclok. Aku gak iso lek sikap tatap muka. Cuma guyanku. Aku ora bakal nyanyake. Anyep. Akhirnya mah iya lali mau. Akhirnya mah tangi juga